Dari apa? Dan Rahman Pak Liko wal ma'ul mustakmal. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tiga. Film umur. Hah? Film terkait mau. Al-Fatihah. Kamar kono kosong lho. Kamar pojok kosong. Mboten, kamar niku kosong nek meh dinggoni. Nggih, yang mriku kan ning kamar lho. Kamar niki pojok musola. Kan kancamu ning kamar lho ning jero kono, Dik. Kono ora apa-apa Mas, dhuwur. Dhuwur kae. Ora monggo. Apa tur karo aku ya ning kamar mandi. Pengimaman ki pojok pengimaman ana kuwi disapu bersih kok. Ono kipas angine. Penak kok nang kono pojok pengimaman. Iya ta. Alek iki ta. Lha ning jero pengen meman. Heeh. Ono bae. Iki do mungkin nambah bingung ae. Lewat kono jero. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wa ma'u. Endi lek apa endi? Wal ma'ul mustakmal. Nomor pira sih? Oh. Wal ma'ul mustakmali, wal ma'ul mustakmali lan banyu kang wis den enggo, banyu mustakmal banyu kang wis dienggo, wis den enggo. Fa illam yumna mongko lamun ora kacegah apa itlaqu ismil ma'i ngucapake arane banyu utawa ngucapake jenenge banyu. Alaihi ngatasé maul mutakhayyar biangkana kelawan yento ana apa takhayyiruhu owahe maul mutakhayyar owah ki rubah wong kadang owah pikirane rubah pikirane kongslet banyu ya modele ana kuwi owah kadang rupane kadang ambune kadang kapasitase atau regete wis molak-malik jeneng banyu apa takhayyiruhu owahe maul mutakhayyar bitahuri sebab sucine banyu ana iku yasiron kedhek aubima utawa uliye owah sebab dene barang silema yuwafiqu kang metuki apa almau banyu nandi oleh metuki fi sifatihi ing dalem pira-pira sifate banyu wa qudira lan den kira-kirake apa mau yuwafiqu tingkae oleh dan kira-kirake mukhalifan hale nulayani apa maul mutakhayyar walam yukhayyirhu lan ora bakal bisa ngowahake apa mau yuwafiqu ing maul mutakhayyar. Dadi banyu ana sing ditambahi apa ditambahi banyu sing wernane abang sing tetep bening ana banyu sing ra gelem owah sebab akeh banyu. Dadi ki ibarate kaya banyu lautan diisi bathang celeng ya tetep asin ora bakalan rubah. Mula dadi menungsa ki aja nanggung ilmune sing luas kalian. Ora terpengaruh mergo amplop, ora terpengaruh mergo haliah duniawi oke kaya dene banyu. Sifate asale nyucikake ya kudu suci. Menungso asale duwe sifat malaikat ya kudune sing luwih ngungkuli malaikat. Duwe sifat hayawaniyah ya aja ngungkuli sifate kewan. Dadi menungso ki dasare kuwi duwe sifat hayawaniyah, duwe sifat kewan.
ning duwe sifat malaikat ngono iku. Dadi sing seimbang. Pada prinsipe wong urip kuwi nyempurnakaken ngamal, menyempurnakan amal. Zaman roh saurunge lair nang kono perbuatane ra kanggo gawe. Sujud tesih kalah karo malaikat. Nah, sebab mudhun ana alam dunya lolan jenengan oleh sujud iso ngungkuli malaikat. Dadi bandingane tikel-tikel ganjarane mergo urip, mergo duwe jasad. Lah wis duwe jasad pengine oleh ngibadah ning alam ngimpi. Lha wis repot. Oleh ngibadah tiru-tiru ora gelem nganggo sarengat ki luput. Salat ya salat sing tenanan. Iki kaya dene banyu sifate banyu segara kuwi suci, dileboni bathang, kapal selam apa ya ora rubah, tetep suci. Rasane ya asin. Ora bakal rubah. Dijaga kesuciane. Nah, iki banyu mustakmal kadang ora iso nyucikake mergo rubah. Iso nggo nyuci klak baju. Nah, nggo nyuci baju ya suci ning kurang nyucikaken. Kurang bersih. Dadi nek ngumbahi nang ember kae kudune dikotor nang kran. Aja dikum, bola-bali ngekum. Nah, terakhiran kuwi banyu sing mili aja nang jero ember. Kadang bojone ki nek ngumbahi banyu nang jero ember ngumbah klambi akeh banget. Kuwi ya mustakmal klambine kurang suci, dienggo ibadah ya reget. Mula nek nyuci baju kae nang kran terakhiran nang kran. Banyu sing mili ijen aja diadangi nang ember kok nggo nyuci terus kuwi mustakmal. Suci ning ora nyucikaken. Banyu sing wis dienggo meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yaslubu mengkora ndeder apa ma yuafik ora ndeder tahuriyatahu ing uliye oleh nyuceni ma yuafik ing ma ora bakal bisa nyuceni. Fahuwa mengko utawi ma yuafikul mutahayyar iku madhurun jeneng banyu kang suci tur nyucikake li ghairihi maring liyane ma. Nanti ana kaul nek nggo nyuci karepe setengah ulama ahli fikih ya sah. Mustakmal, banyu wudu kae diadangi ember terus nggo nyuci baju. Ana sing ngomong kesah ning karepe masyhure ulama ahli fikih ora sah, ora suci tur nyucikake. Fa huwa mengko utawi ma yuafiqul mutakhayyar iku madhurun jeneng banyu kang suci tur nyucikake. Li ghairihi maring liyane banyu waqtaroza lan jobake sapa Mbah Musonef biqolihi kelawan pandikane Mbah Musonef. Dirupane pandika kholatohu lafal kholatohu. Kholatohu nyampuri apa banyu ing mak, nyampuri nganit tahuri saking sucine banyu. Al mujawwazu kang nyandingi al mutawazzu kang nyandingi lahu maring mak. Nah, banyu mustakmal kae bar dienggo wudu ning dikumpulake wakeh luwes kang 2 kulah apa patokane kae kulah sing nang kae nek dikobok nggo wudu ya sisa. Ning dikhawatirkan dadi makruhe mergo jijih, mergo jirih, mergo ya jorok. Nah iki dikhawatirkan wonten niku. Nek ulama zaman riyen wudune 1 kolam kabeh santri ewon-ewon muntah kemu adus nang kono nggo kemu nggo warna-warna mergo wonge suci-suci, wonge ya wong ikhlas
ndadekake panggonane berkah. Zaman siki ya gudiken. Zaman riyen kan mergo keberkahane kiyaine. Dadi banyune banyu sing nggo wudu nang kulah kabeh nyemplung rontok dosane. Bahasane nggo nglebur dosa-dosa wudu, dosa-dosa perilaku lewat penggawe wudu. Dadi gawe kolam sing gedhe wudu nyemplung nang kono kobok kabeh. Iki sing berlaku Gunung Pring model ngoten niku. Ning aja kolame cilik banget, kolame cilik ya dadi kotor, paling ora ukuran 8 kali 7 meter. Dawane jerone 1,5 meter. Iki ya rada mending standar. Biqaulihi lan pandikane Mbah Musonef dirupane pandika kholatohu lafal kholatohu. Nganggo tradisi ngoten niku. Pondok-pondok pesantren sing wudune nang kolam. Tapi kiyaine tiap wengi iki le maca Fatihah nang banyu luwih saka 100. Lah iki ra diwacake Fatihah, wudune ra ndonga, bismillah ya ora. Kok gawe padasan kolam sing nggo wudu model ngoten niku, ya akhire padha pilek, rabies. Teko najise ora teko bersih. Holatohu nyampuri apa banyu ing ma. Sempena ya nang kran. Ning tata carane wudu ke saurunge wudu banyune difatihai mergo banyu ke duwe roh. Ruwe banyu difatihai, nek difatihai dadi islame banyu. Lah kuwi nggo nyampurnakake banyu kanggo wudu. Dadi saurunge wudu banyune difatihai khususon ilaruhi, khususon jumeneng roh banyu. Khususon ila jumeneng roh banyu. Al-Fatihah. Khususon ila jumeneng roh banyu sing nggo wudu Al-Fatihah. Fatihah kanggo banyu iki ngoten niku carane. Dadi dibuka krane, dicekel banyune, difatihai, terus rampung Fatihah, bismillah wudu. Nek ora ngoten niku ya repot. Banyu kafir nggo wudu ya iki belajar sing temen. Nganit tahuri saking sucine banyu. Anit tohuri saking sucine banyu. Al mujawwasu kang nyandingi lahu maring ma. Fa innahu mengko temen satuhune maul mutakhayyar al mujawwas. Iku bakin kang tetep ngala tahuriyatihi. Ing atase uliye nyucikake maul mutakhayyar al mujawwas ing ma. Walau kana lan senejan ana apa takhayyiru owahe banyu ana iku kasiron owah kang akeh. Ya nek owah akeh ya repot. Maksude wernane rubah. Kaya kae rubah mergo debu, mergo kapurit, mergo zat kapur, tesih mending. Tapi nek rubah mergo najis, mergo wernane najis ya repot. Wa kadzalan iku kaya mengkono, wa kadzalan iku kaya mengkene bab ngala tahuriyatihi al mutakhayyiru utawi banyu kang owah. Banyu sing owah kepiye? Ule owah kuwi mau bimukha latin sebab perkara kang nyampuri apa maul mutakhayyar. Dadi ana batang kucing mlebu apa kepriye lah iki mergo campuran. Nek yo betadin ya ora masalah. La yustaghna kang ora bisa semugih apa alma'u banyu nganhu ando saking maul mukhalid. Sore katinin kaya endut. Nah iki endut iki kan dicethuk banyune dadi warnane coklat nang sawah. Nganhu ando saking maul mukhalid
sore katinin kaya endut watoh labin lan suket mata lele utawa ganggang ya kan saiki akeh nang sawah tukul onggok suket mata lele bahasane iki apa suket ceng gondok apa model-model mola kan nek dicedhok banyune rubah wamalan barang silaima fi maqarihi kang tetep ing dalem nggon tetepe banyu ya senang kono tetep ya suci wa mamarrahu lan nggon lumakune banyu wal mutaghayyiru lan banyu kang owah bitawilil makisi sebab suwene meneng dadi menep fa innahu mengko temen satune maul mutaghayyir sebab suwene meneng iku tahurun kena ginawe sesuci lha kedungan biasane sawah tulakan iki modelah angel temen bahasa ngoten niku jelas wudu nang kula nang kran iki kan zaman biyen sal mlaku tandur golet banyu kangelan lho iki modele golet kedungan wudu nang kono jan saiki wis modern lah misal nang gunung kepriye wudune iki bahasan-bahasan sing angel tahurun iku tahurun kena ginawe nyucikake sawuse rampung Mbah Musane mertelake kang ngaping teluni dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu mongko nuli tumandang malih Mbah Musane mertelake kang ngaping papati dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu dipun pertelake kelan pandika wal qismur rabingu utawi kang ngaping papati dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu iku najsi aran banyu kang kena najis iki banyu sing nomor papat ki banyu sing kena najis model kepriye banyu sing kena najis ki sing model kepiye ae mutanajisun tegese banyu kang kena najis wa huwa utawi sing jeneng banyu kang kena najis iku kismani duweni rong duman dadi jeneng banyu sing kena najis ana loro wa huwa utawi sing jeneng banyu kang kena najis iku kismani duweni rong duman dirupane loro ahaduhuma utawi salah sijine rong duman iku qalilun banyu kang sithik wa huwa utawi sing jeneng banyu najis iku alazi banyu silelazi halat kang nyemplung fihi ing dalem banyu apa najasatun pira-pira najis taghayyurun kang dadi bisa owah apa banyu amla utawa ora owah apa banyu wa huwa hale utawi wal halu tegese hale utawi nyegah iku annahu tegese temurun tegese temen satuhune alati halat banyu kang owah Bismillahirrahmanirrahim amla utawa ora owah apa banyu wa huwa hale utawi wal halu tegese hale utawi tingkah iku annahu temen satuhune iku annahu tegese temen satuhune alati halat iku maun banyu dunal kullataini kang kurang rong kulah nah iki kurang rong kulah wa yustasna lan den waleri min hadzal qismi saking ikilah dunduman apa sing den waleri al maitatu batang sifate batang alati batang selati ladama kang ora ana getihe
laha kaduwe bathang sifate getih sailin kang mili apa getih ngindakit laha ing dalem nalikane mateni maitah ausako udwin utawa den suwek-suwek minha setengah saking maitah sorae kadubabin kaya laler qayide ilam tatroh lamun ora den cemplungake apa laler fihi ing dalem banyu. Dadi bathang tikus, bathang kucing mlebu, bathang cecek mlebu kulah itu dadi najis. Misal kurang saka 2 kula. Dadi panggerane sakula ya semeter lho 80 cm kali 80 cm 120 model. Ukurane sing gampang ya semeter, jerone semeter, lebare semeter persegi. Nek kan 2 meter persegi. Dadi sah. Misal cemplungan tai cecek ngono, tai cecek siji. Ning nek kekemu ya najis. Rong kula. Nah, kisingan cecek, taine nempel, berarti ya tetep najis. Sing aman ki nganggo kran lah. Iki takaran banyu 2 kula, nek gawe kula sing gedhe sekalian kira-kira banyune ki jero, kedungane jero. Nek mung 2 meter kali 1 meter ya banyune kotor, keton kotore. Dadi kurang lah. Dadi makruh. Dadi gawe kulah nek misal kanggo bersama ki sing dawa. Paling ora 7 meter dawane. Lebare 1 meter, dawane 7 meter. Iki ukurane saiki. Nek mung sithik ya nggo cewek. Oleh cewek tangane mambu terus wudune kok nyemplung tangane halah ya wis model-model ana kuwi dihindari nang keran le wudu. Oke nggo ngising dibanjuri oke. Terus oleh banjur kebanteren nyipret mlebu kulah. Nah niki kan dadi pisan pindho dienggo kemu ya cangkeme najis. Kewan sing bathange kewan sing matine ra metu getih dadi bathang. Walam taghayyaruhu lan ora bakal bisa ngowahake apa maitah ing banyu. Tetep senajan cecek mati mlebu kulah kae kan ora mambu ya tetep najis. Wa kazalan iku kaya mengkene an-najasatu tawi pira-pira najis. Sifate najis alati najis silelati la yadrikuha kang ora bisa nemu ing najis apa atorfu peningal kang nyoto. Matane ora iso weruh najis. Berarti ambu. Berarti najis sing ora iso ditingali karo mata. Apa ya najise utek le mikir jorok. Nah, jangan tak ramale kowe. Yakin jeroanmu teke isine kotang karo sempak. Lha iki kan nah, jeroan kotang karo sempak isine najis. Nah niki. Berarti nang kene bahas bab najis sing ora ketinggalan mata ya akeh. Misal oyo campur banyu ngoten niku kan ora keton. Garing uyuhe garing lha ya wis dadi najis. Dadi bangsa najis sing ora iso dideleng nganggo peningal mata. Angin ya ngising mambu gawa angin mambune nggo salat. Salat kena angin nempel iki najis kang bangsa angin. Najis kang bangsa angin ya apa malih WC-ne nang ngarep masjid. Oh ya repot. Ya kadang wong kok nggawe masjid WC-ne nang ngarepe nang pinggire. Iku riskan banget. Ya masjid sing apik ya kae sing di-AC. WC-ne adoh, bersih banget lah niku. Nah saiki masjid
kurang ilang sucine, siji ilang sucine, loro najis mergo tanggungan fitnah proposal. Gawe masjid kan jaluk proposal kono kene dadi fitnah lah kuwi najis bangsa sing ra ketinggalan moto. Akeh najis sing ra ketinggalan moto. Iki ngati-ati zaman akhir jenengan ngibadah nang masjidnya sing duwe utang model-model ngono. Nah iki nang masyarakat, ngono bangun masjid ki aja meksa, aja utang-utang kono kene karepe masyarakat. Niki secara hukum fikih. Tapi yo ben masyarakat ora gelem gawe masjid sing apik, ya sakuwate samampune. Setahun iso tuku bata 1000 ya wis tuku bata 1000. Ora usah dipaksa kon urunan. Saat tekane lah iki. Dadi menghindari najis kang bangsa ketinggalan moto. Bangunane ketone megah mewah ning najis ngono. Iki kan repot bab fikih. Najis kang bangsa ora ketinggalan moto. An-najasatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan iku kaya mengkene an-najasatu tawi pira-pira najis, sifate najis alati najis silelati la yadrikuha. Kang ora bisa nemu ing najis apa atorfu peninggal kang nyata. Lha kuwi. Fakullu mongko utawi saben-saben sawiji minhuma saking metah lan najasa. Batang sing najis utawa najis kang ora ketinggalan moto iki priye? Iku la yanjisu ora bisa najisake apa kulu minhuma ora bisa najisake alma inga ing barang kang cuwer. Wa yustasna lan jabaake utawa lan joboake mengecualikan sapa mbah musone. Aizon halemale jabaake suwarun mazkuratin ing pira-pira sorae kang wis den tutur. Fil mabsutati ing dalem pira-pira kitab kang wis den beber. Ya keterangane akeh lah bab najis. Najis sing cuwer, najis cangkem. Wong ki kan zaman saiki nek memasukkan makanan sangat hati-hati tapi mengeluarkan omongan ya najis kabeh omongane menungso zaman saiki najis sebab timbul perselisihan. Hati-hati wong ki ucapane do najis mergo ora ndadekke barang sing manfaat. Anane rasan-rasan ngomong keleke wong ki najis banget, mukhaladah. Ya. Air liure asu kae ya najis tapi gonggongane bikin takut. Wis oleh menungso ke ya omongane ya liurane najis. Hati-hati mergo zaman akhir bangsa najis sing ora ketinggalan moto atau ketinggalan moto ya dihindari. Panganane badang celeng, panganane duit haram ki najis. Ya angel lah kepriye. Basa Jawa mbiyen dadi wong sing iso cangkem buta weteng segara. Cangkeme buta apa dipangan wetenge segara ora ngerti najis. Kuwi nganggo ngilmu. Mendem 5 krat 10 krat terus wis dinumi ternyata ngilmune ngilmu lautan dinum ning mlebune ning laut. Iki yo mung apus-apusan. Ana wong edan ki nek udut lateke dipangan. Mbuh mlayune ning endi wong ebek kaya mangani beling. Nah. Ebek mangan beling ngono. Iki kan sing mlebu barang najis mlebune ning segara ya ora dadi najis. Ya, ana wong kesurupan angel metune didongani Yasin ping 3 ya ora metu. Njalukmu apa le? Nduk kudu. Dikoletke degan udu apa le? Ora jawab. Bareng jawab njaluke apa le? Mobil Pajero. Ya puluhan tahun ra metu. Utek-utek
surupan ngoten niku. Dadi uteke surupan angen-angene dawa. Panjang angan-angan. Barang sing ora iso dilakoni kok dipikir. Bismillahirrahmanirrahim fil mabsutati ing dalem pira-pira kitab kang wis den beber. Wa sarolan aweh isaroh sapa Mbah Musonef lil qismi sani maring dunduman kang kaping pindho minal qismi robingi saking dunduman kang kaping 4. Biqaulihi kelawan pandikane Mbah Musonef aukana utawa lamun ana apa apa banyu ana iku kasiron banyu kang akeh. Nah golek banyu ya sing akeh ora usah ngelangel. Kulataini tur ana rong kula. Rong kula ya oke ukurane. Kulataini tur ana rong kula. Fa aksara mengko luweh akeh. Fa aksara mengko luweh apa ma. Wa taghayyaru mengko ora owah mengko fataghayyaru mengko owah apa ma. Yasiron kelawan owah kang kidik yo sedikit perubahannya sedikit nek banyune akeh. Ngono cemplungi tai cecek siji ya tetep wernane ajeg. Au kasiron utawa owah kelawan akeh. Wal kullatani utawi banyu rong kulah iku khamsu mi'atu ritlin timbang iku khamsu mi'atu ritlin timbang ana 500 kaki. Wis lah gawe ngomong semeter kali semeter. Bil Baghdadi kelawan negara Baghdad kita kerane khamsu mi'ata ritlin. Ya, literane negara Baghdad ke 500 liter. Sebarel pirang liter nang kene gampang ngomong ya semeter kali semeter. Kuwi satu kulah. Rong kulah ya 2 meter, 2 meter. Sing aman ambil sing aman aja ngepres. Ukuran khamsu mi'atu ritlin. Muat 500 liter. Literan takaran Baghdad Indonesia ya 500 liter. Kayak ngomong 2 meter kali 1 meter. Terus iki bak mandine kamar hotel apa ya malah nganggo ember. Lho guys, ras oleh sesuci kepriye ngono. Ora nganggo kula, nganggo shower wis dadi ning embere nganggo ember biasa. Iki nguyuh nang WC pinggire ember. Mlebu nang ember terus nggo cewek ora bakal bersih model-model siki. Terus ngati-ati banget bab sesuci. Oke bangsa celeng menungsane iki wis dadi celeng kabeh najis segalane. Ya najis ya ngorok lah wis tukang ngorok. Awak najis lho iki apa sing meh dienggo dialap lho. Ya menungso jaman siki wis regete model-model jeroane najis. Awake najis, pakaiane najis, omongane najis. Anune ya wis jaluk terus ngiter proposal, njaluk amplop ngono kene pengine senenge disowani, ana wong sowan nggawa gula kopi disanjung-sanjung. Wah wis jaman siki ya kuwi kan barang-barang subhat najis senenge disowani. Wong kok seneng nrimo tamu wis barang najis. Wal kullatani utawi banyu rong kulah iku khamsu mi'atu ritlin timbang ana 500 kaki bil Baghdadi kelawan negara Baghdad takriban krana parek fil asohi ing dalem kaul kang luwih sahih fihima ing dalem karone khamsu mi'ati ritlin bil Baghdadi. Waritlul Baghdadi utawi kaki kang bangsa Baghdad timbangan literan kang bangsa Baghdad ngindan Nawawi munggo Imam Nawawi ki pecicilan tekan negara ndi bae wis wong Indonesia tak nara Imam Nawawi cicilan ngambah negara ndi wae ora bojo.
iku mi'atun 100 wasama niata lan punjul 8 wangisruna lan punjul 20 apane dirhame warab wa arba'atu asba'i dirhamin lan seperapate dirham wataroka lan tinggal sopal musonifu mbah musonef tinggal kisman ing sakduman homisan kang kaping 5 wa huwa utawi dundumane banyu kang kaping 5 iku alma'u banyu almutahhiru kang suci al haramu tur kang haram sore kal wudu'i kaya ginawe wudu bimain mahsubin kelawan banyu kang den enggo tanpa taren tanpa dadi nek wudu nanggone tanggane krane tanggane kok ora ngomong ki rasah wudune nyolong wudu banyune nyolong ora dadi banyu senajan kuwi ana sing duwe kecuali nang alas ngono tapi nek wis kebutuhan sehari-hari wesuh ngono ki wesuh reget nang krane tanggane kok ora ngomong karo tanggane ku ya rasah dadi maksiat dadi najis makanya nggo wudu ya harus ngomong nek jaman riyen omah ngarepan mesti ana padasan iki ae lho ana jembangan ana padasan nggo wesuh saiki ya ora ngarepe kran wae maneman bab bayar sih nang tanggane dibuka mingi ra ngerti banjir kal wudu'i kaya ginawe wudu bima imad mahsyubin kelawan banyu kang den nggo tanpa taren gosop sendal nang pondok almus balin utawa banyu kang den cawisake lisurbi maring ginawe nginum ngombe lho banyu nggo nginum kok nggo wudu kampleng iku ora oleh disediani banyu nang galon nggo nginum malah nggo wesuh iki ora oleh model-model ngono kuwi perilaku najis wis ana banyu nggo nginum wedang nggodhog nemen-nemen oleh wesuh nganggo wedang iki rasah disurbin maring ginawe ngombe utawa minum haza utawi kiku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonef haza utawi kiku faslun ana anggit pasar alun-alun pasar alun-alun haza utawi kiku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonef ibarate fasal fi dzikri syai'in ing dalem nuturake sawiji-wiji minal a'yanin saking pira-pira kahanan sifate kahanan al mutanajasati kang kena najis apa a'yan iki kahanan sing kena najis lha kahanane tagih utang terus ora tenang kuwi najis isine celeng kuwi nagih bae ngono on sabar lho kabeh dadi sing nagih dadi celeng sing tagih dadi celeng najis kabeh kahanan kang kena najis jaman saiki sing utang karo sing ditagih galak sing utang jaman akhir iki wis kahanane najis kabeh hati-hati cari tentramnya suasana susah panggonane najis kabeh wagi anteng-anteng telepon dijak kawin lagi anteng-anteng tentang ya najis kabeh wa malan barang silai mayat huru kang bisa suci minhas tengah saking a'yan kuwi kahanan kondisi situasi a'yan ulie bisa suci kuwi mau bidubahin sebab den samak dan samaknya digawe welulang di mumi diawetkan
Wamalan barang silai malayat huru kang ora bakal bisa suci apa ma. Dadi kahanan hewan one najis kok dadi ra najis digawe patung disamak. Wa juludul maitati utawi pira-pira welulange bathang. Kulit welulang kulluha ya sakabehane juludul maitah. Iku tadhuru bisa suci apa juludul maitah kulit kae lho diae raksa. Juludul maitah uli bisa suci kuwi mau bitubahin sebab dadi kesamak apa juludul maitah. Diawetkan direksa iku sawaun padha fidzalika ing fidzalik iku sawaun padha fidzalika iku tetep ing dalem mengkono-mengkono hukume bathang dadi bisa suci. Maitatu makulil lahmi utawi bathange hewan kang kena den pangan daginge. Lagi kayak sapi kayak diawetkan digawe kulit beduk itu ya ora najis. Meta makulin maitatu makulil lahmi utawi batange hewan kang kena den pangan daginge. Wa ghairuhu lan liyane makulil lahmi. Wa kaifiyatut dibahin utawi pertingkae uliye nyamak batang. Ya kae lah kodhok diae raksa bangsane ngono kuwi. Wong kok aneh-aneh banget. Nang kene kok ya dibahas ngono lho. Ora semut diawetkan. Iku ayyun za'a nyento den ilangi apa fudulul jildi kiter-kitere welulang mimma saking barang silema yakfinuhu kang cinake apa ma ing welulang ambune dilangi sing mambune blengeri dibuang bayane ma yakfinuhu minad damin nyatane getih wanah wihi lan sepadane getih wis cerdas-cerdas lah zaman saiki wis model-model lah kuwi ora ngerti menungso wis diawetaken akeh wong sing matine bathange ra bosok dimumi dia segala macam lha kuwi kepiye najis apa ora model-model ngoten niku dadi nang kene kewan sing iso dipangan daginge halal dipangan mergo disembelih kuwi di air raksa diawetkan dijilid halal ora najis tapi nek sing haram ya tetep haram ora usah menungso kok di air raksa diawetkan Yesus nang Cina ki di kulkas suatu saat sel hidup kembali ditunggoni sore seneng nek sing mati ayu di kulkas terus kali dikawini tapi ora wong mati ya wis tambah ora puas gawe boneka sing mirip sing ayu-ayu wis zaman model-model zaman akhir ngono kuwi lho ule nyamak kuwi mau bisiin hirrifin kelawan sakwiji-wiji bisaiin hirrifin kelawan sakwiji-wiji kang sepet didilat rasane sepet wazalika utawi sorae mengkono-mengkono nyamak welulang kelawan sawiji-wiji kang sepet jaman biyen oleh nyamak kangelan dikum karo woh maoni ngono siki ya wis nganggo air raksa nganggo cuka nganggo warna-warna sing hebat-hebat wis ya tetep najis ya najis lah ngel-ngel temen dah siki sajadah ki isine wulu babi dihaluskan ya digawe sajadah wong rada ngerti amit ngeri lah masjid itu apik penting sajadah kok kulit babi kulit celeng kepriye sujud nang sujud ngambungi kulit celeng wong penak-penak saudara sanggo sajadah ngopo iki kan bahan-bahan yang di
ragukan kesuciane lho sajadah kok model-model. Iku kangak sin kaya godhong ngafas, ya iku godhong kang srupa babak-babakan utawa maoni. Karo godhong maoni kan atus godhong maoni sikile ragatelen ngono kuwi. Jaman biyen godhong maoni dikom ngilangi ambune bajine welulang. Walau kana lan senejan ana apa al hirrifu barang kang sepet. Iki aneh banget jaman biyen iki ya nemu akale ngono lho. Zaman saiki ya wis nganggo modern. Ana iku najisan najis apa hirrif. Wazalika utawi sorae mengkono-mengkono barang kang sepet tur najis iku kazarqi hamamin kaya najis teleke manuk dara. Manuk dara teleke kumpulaken nggo ngekum welulang ilang mambune. Model-model teleke menungsa digoreng kali dipangan dadi bakmi model-model campuran tepung. Ya lho lisitin, galatin, minyak babi wis mlebu kabeh nang panganan lho apa. Lisitin, galatin mlebu nang minyak mie. Es krim, wis panganan permen. Iki galatin, lisitin lho minyak babi. Galatin mlebu ning mie, mie dadi makanan favorit, mie gelas apa. Ya wonge awake kaya babi, kaya bagong. Klemar kan duwe. Terus digawe hembody. Ane pengen bersih awake raine bersih ya sering wudu, ora usah nganggo lulur. Lulur ya campurane minyak babi. Wis model-model ngono kuwi. Angel. Akhire ternak babi. Ya ternak babi iki. Kondang teleke manuk dara yen mengkono kepriye jawabe syarat lao kafa mengko nyukupi apa najis nanti oleh nyukupi fidubahin ing dalem ginawe nyamak. Ngumpulaken telek dara sing akeh nggo ngrendem belulang. Ila jildal kalbi kejaba welulange asu. Wal hinziri lan celeng. Lah iki kulite celeng ki nggo gawe sajadah kok. Bulu babi mah wis siji nggo gawe sajadah, siji nggo gawe bulu mata. Bulu mata ki lho nganggo babi. Wamalan welulange hewan silema tawallada kang lairake apa ma minhuma saking karone asu lan celeng. Wedhus dikawinke karo asu. Aumin ahadihima utawa saking salah sijine asu lan celeng. Asu lan celeng uli nglahirake kuwi mau. Nah, manga hayawanin bareng-bareng sartane pira-pira hewan. Sifate hewan tohirin kang suci apa hewan. Akeh kan asu kawin karo wedhus anake kepriye iki. Falayat huru mengko ora bakal bisa suci apa welulang bidubahin sebab dan sama. Ora bakal bisa suci Bang. Celeng kok kawin karo wedhus, anake wedhus ki dadi welulange ra iso nggo tetep najis. Ya bener welulange asu lan celeng utawa hayawan kang lahir saking salah sijine asu lan celeng kuwi mau welulange ora bakal bisa suci, kulite ora bakal bisa suci. Lah siki udu kewane sing kawin tapi suntik spermane babi dikawinake karo sapi. Model-model. Wa ngadmul maitati tetapi utawi balunge batang wasyakruha lan rambute batang iku najisun najis. Wis genah najis tapi kok digawe sajadah tanpa selimut bulu halus bulune bulu campuran babi kabeh. Wa kazalan iku kaya mengkene al maitatu tawi batang aiton hale malih padha karo
balung lan rambut iku najisun najis. Wis ngati-ati bahas iki wis ora usah seneng tren jaket yo jaket berbulu kae jare anti dingin model paling wis mesti campurane ngono kuwi kok ana sutra apa model apa angel lah ngono ya bener balung lan rambute batang kuwi mau najis wa uridu tapi ning ngarepake sapa ingsun bamusane bihak lawan maitah apa azailatu hayatin hewan kang ilang uripe ule ilang uripe kuwi mau bi ghairi zakati syar'iyati kelawan tanpa sembelihan kang bangsa syarak iki keprekawan sing mati kok ora disembelih iki pet ayam boiler urung pedhot kaine wis dilebokke mesin wulune siram banyu ya dak mongso-mongso batange hewan kang mati tanpa den sembelih kuwi mau najis fala yustasna mengko ora njobake hinaidin ing dalem nalikane mlanggeri maitatu zailatul hayah apa janinul muzakati widungane hewan kang den sembelih koyite janinul muzakah kuwi mau iza kharaja tatkalane metu apa janinul mudakah metu min batni ummihi saking widungane biyunge janin tingkae oleh metu kuwi mau mayitan hale dadi batang ngilate apa oleh dadi batang li anna zakatahu krana temen satuhune sembelihane janin iku kainun tetep fi zakati umihi ing dalem hasil sembelihane biyunge janin mbeleh wedhus kon jerone ana cempene ana anake terus mati oke halal mergo hukume padha wis nyembelih ibuke biyunge mbeleh wedhus jerone ana anake mati ya wis halal wa kadza lan iku kaya mengkono wala yustasna ghairahu utawi liyane janin bayane minal mustasnayati nyatane pira-pira perkara kang den jobake sifate mustasna al mazkurati kang den tutur apa mustasna nang dioleh den tutur fil mabsutati ing dalem pira-pira kitab kang wis den beber sumastasna nuli sakeri-kerine maleri sapa Mbah Musonef min syi'ril maitati setengah saking rambute batang maleri qaulahu ing pandikane Mbah Musonef ilal adamia angin ora najis rambute batange anak Adam ki rambute dheweke ora najis lho nek najis tiap dina rontok lho jaman biyen wong gondrong kuwi tiap dina le nyisir le ngrapi rambut rontok siji difatihai ya Allah urip aku ki matine dicecil nggih Gusti kula urip nang donya ki matine dicecil rambuté rontok kula fatihai ngekumpulake setahun 10 tahun rontokane dikumpulke difatihai dikubur keramat kuburan rambut ndarani kuburan jasad masih nang kono wangker wong-wong biyen kuwi kuburan jempol kuburan jasad iki mergo le tirakat nemen rambute gondrong dicopot siji dadi rudal dadi bom copot ontalke dan jebluk wong biyen siki ora iso iki gondronge siki ora duwe aji biyen ra iso dicukur ora tedas ora mempan guntinge iki ya omong dadi guyonan gondronge siki ra nggo ilmu gondronge mbiyen nggo ilmu iki bab rambut dawa nang kene kan batange rambut rontokane menungso ki ora najis anak Adam dikumpulke rambute sing akeh wong biyen kuwi oleh sisiran rambute kumpulke
Nganti sakresek nembe dikubur. Malah sing gawe rambut palsu wis. Rambute batange anak Adam, rambute menungso kae najis. Ae fa inna sya'rahu tegese mengko temen satuhune rambute batange anak Adam ya menungso iku tahirun suci. Nah, rambute dhewe suci. Arep rambut jembut, arep rambut iki suci. Kumis suci kabeh. Tapi maka disuceni sing tenan. Suci sorae kamaitatihi kaya matine anak Adam. Nek bayi lae bayi apa wong mati kok rambute tinggalan rontok ngono kuwi ya ora najis. Didusi kubur mawon. Haza utawi iki iku faslun ana anggit fasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musoneb. Ngibarate fasal fibayanima ing dalem mertelake barang silema yahrumu kang haram apa istimaluhu amrih nganggo ing minal awani saking pira-pira wadah wama lan barang silaima ya jusu kang wenang apa ma wabada lan ngawiti sapa Mbah Musone bil awali kelawan perkara kang dingin yakni mayahrumu jur faqala mengko ngendika sapa Mbah Musone rupane pandikan walaya jusu lan ora wenang fi khairi daruratin ing dalem sakliyane tingkah darurat lirajulin kadhe wong lanang imraatin utawa wong wedok utawa wong wadon apa istimaluhu apa istimalu syai'in amrih nganggo sakwiji-wiji min awanil zahabi saking pira-pira wadah kang den gawe saka emas wal fiddati lan perak nginum wadahe nganggo perak nganggo emas apa kepriye iki wadah dadi iki jelasake wadah sing haram dinggo misal mam nganggo emas ngoten niku nganggo wadah emas nih Al-Fatihah. Ya Jen. Ya